Aku lawan mau. Ya. Mati monem yo ana ngono putih malang kadak mendhet marang laku kemana Tetelenggayong gakono Riseng Lomondaya Pati Hono yaksa kang cangkrama ing watati arca manik sejati ning alam wilah salah ana munyo putih lho kok ngendhek karo laku iki mau sapa yen kowe takon marang aku Anoman yo Senggana Ramandaya Pati Gembong Mangliawan oh iki sing jenenge Anoman ya kebeneran bali takon sapa lho kok muni kebeneran kowe petuk lawan Anoman yo Senggana yen kowe takon marang aku Dewa Pawoko golek Wisanggeni nggone nggugat negara Ngastina nyuwun bumi saksi gar semangka kena bali negara Ngastina nang tanganing Pandhawa ning besok linambaran perang Bratayuda jaya menengko aja nganti bacut aja nganti mbok terus-terusake ketimbang wirang lowong dadi batang mundur di Wisanggeni
Edan. Waktu tak candak gawe rica-rica. Rica-rica kethek umbene anggur merah. Ya. Cakep iki. Bagus. Cakal sabuk wilang tatu. Ora mati saka tangkul takut tuh barat. Ya! Lendo bumi konjing Komaludo guntur gedhok Jebul temenan, Gong. Anoman kuwi mau putih memplak kaya kapuk den musanine. Kridane kaya dene banteng ketaton, Gong. Kula temenan. Mula pun matur ning wau jenengan pun kagungan gaman. Aku duweni gaman utawa bedhama limpong sambenyawa. Tamake ora geseng tatune dadereng so takon dosa kundul. Monggo si lakon geseng dadi areng parang. Ya. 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 Motor. Ayo mundur ayo Nah.
Apa? Panjenengan pun pirsa piyambak Anoman mawon ngantos geseng dadi areng. Mboten moba mboten ngalisik satemah. Kula lebetaken wonten pakunjaran. Ya nggih, syukur. Syukur sekete jumurung, nggih. Nggih. Ya. Cepate jenengan pirsa napa mboten? Antarja Gatotkaca pun seda tumeking pati. Terbunuh seketika. Ampuh sanget gamane Depate. Inggih Kakang Durna, kula mawon nyumurupi piyambak Kakang. Ngaten Depate. Pripun? Mangke kejawi saking menika Gatotkaca Antarja Anoman dipun perjaya pati saya gampil. Saya gampil kenipun merjaya kalian Pandhawa napa malih mangke menawi Antasena Wisanggeni Kresna Semar wis padha mati kabeh. Puntadewa pateni, Werkudara pateni, Janaka pateni. Kembar Nekula Sedewa pateni. Bandha Ngamarta diusung, randane didum kiye. Ya, jan. Nah, iki dadi kelingan Sri Kandi. Randane nunut. Oh, alah Sri lah. Bengi iki randane ora mangkat. Ora nginang, ora ngemut, randane suwe ora ngemut. Ora nginang, ora ngemut, lambene tekrumut semut, lambene dikrumut semut. Bocah-bocah kare nyolong jagonge bayane, kuya meneng suwe-suwe dadi manut. Napa ngaten Kakang? Iya, bocah-bocah kae nyolong jagonge bayane. Dime omahe meneng bae suwe-suwe dadi mantune. Nah, mau sore tes mayang terus bubaran mampir mone calon mertuane. Pamer karo batire ya nyong tes adus nang kana nyong. Tes adus nyong nang kana. Engkader adus tok beko. Manualan. Kalah karo Bagastara. Kae arep cilik ning putih ora umum. Wong sing wau ya putih. Iya, ngene kancaku ya putih. Ne Mas wong kuning. Sri Kandi dadi randa jan. Kuning kemrining nemu giring ayo. Kayak ngapa rasane sarangkulan karo sisri. Wis tek lamar ning nyong urung tau ngrangkul. Ora nyawang, ora nyanding. Ora nyawang, ora nyanding. Wong ayu turune jengking. Wong ayu turune jengking. Kurawa lah cangkem elek. Wong akeh bujang pating slidik malah bujang pada celinik. Mayar temen. Ujar-ujare jlabet apa? Jlabet 1, jlabet 2. Celinik niku napa? Celinik niku piknik. Sami mawon piknik utawi apel. Oh, ngaten. Nggih.
Wong jenengan pamane Kurawa kok mboten apal. Wong kula ngertine Clisnisik. Nggih sami mawon. Meh mirip. Prawan kuwi aja diumbar. Kurawa ki bocah iki jahil Kurawa. Niku jahil sanget Dek Patimpun mangkat tontoni mawon. Murid kula saged merjaya para pendolan mengdak pisang geni boten kedaran deripun gugat negaring Astina. sang saya telu araras Soro tapyur lintang kumedhap titis sunyo tengah wengi lumrang dandaning Puspita ing karangyaning podyanira sang Twicara tambrang lira swaraning matu pronto